alakane kaca kering ini udah ini bahan baku bahan penunjang mau nggak mau yo langkah nih bahan kaca kaca duralek jeneng kaca duralek ya kaca kaca piring piring duralek lepek lepek duralek terus botol botol duralek ini ki, yang warna warna putih bahan yang mirip kok ini ki. Nah, iki agere dadi ban penunjang. Hmm, jadi Dadi ban utama. Terus ini kok dicampur karo pewarna keramik bakar. Warnane lek cek ban luwih mantes. Cek mandes maneh lho mantep karo disawang iki enak warnane iku cerah-cerah. Iki hmm. agere dadi ban utama. Kayak lepek-lepek saiki jarang, terus cingkir-cingkir jarang. Ya jarang lu mbah-mbah, menek kaya kocok-kocok dralek bekas-bekas botol ta piring ta ngono. Enak-enak daranti, darane mana? In wilayah Jawa Timur kene wis mekane, empo wis enak-enak daranti. Nah, ana nah. ban utama, terus penunjang. tapi banis langka limbah kaca lan langkaian. Angel golekane ya. Seslangka, susah. Susah kulane susah, langka. Nah, langka iki dadi ban utama ya ban penunjang. sekaligus jadi bahan pewarna juga. Tapi ya tetep ditambahi campuri tetep ngekeki campuran, campuri pewarna keramik bakar. Warnane kalau mandes mandhes maneh. Ya. Nek iki ya, iki kerajinan manek kaca. Hai dadi bahan utamane.